Nur mangke temangke Kanjeng Koko Prabu Kresna anglajengaken wujuding pirembakan ing ajeng watara kula ambali sepisan malih ingkang dados atur kula Kanjeng Koko Prabu Kresna tuwin paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa yektosipun anggen kula kadya dene nandhang bingung bilungan leng-leng kelang-langan tambuh-tambuh ingkang kula lampahi amung perkawis anggen kula gagas babakan pasupenan watur anggen kula nyupena udakara sampun sapta hari etanging klenggan mangke yen to negari Ngamarta menika ketranjang wujuding banjir bandang walik watu ingkang satemah sedaya ingkang mapan wonten negara Ngamarta sami keren dening toya banjir menika kala wau namung kemawon rahayunipun kula Yayi Permadi utawa Yayi Janaka miwah nang kula Sadewa kalih saking bebaya toya bena menika kala wau nanging kula nyumurupi Yayi Werkudara kentar dening toya kerem katut dening wujuding warih ingkang sami ambandang mapan ing majaning alun-alun negari Ngamarta mila menika Kanjeng Koko Prabu kula nyuwun dawuh kula nyuwun katrangan ingkang gumanthok gandeng kapanyata kula menika yektosipun sampun mangertos nanging kaya-kaya kirang trewaca jroning pangrasa kula percados yen to pasupenan menika mawa wujuding pralampita Koko Prabu ing Ndarawati kula nyuwun seserempatan utawa ungup-ungup pepadang kepareng kula aturi paring dawuh menggah menapa gancare pasupenan kula menika kala wau Kanjeng Koko Prabu Sang Baladewa Narpati Dwinareswara Kresna sakelangkung tresnanira marang Dyah Panon Dinawi mongko disah ungyanipun Wauta Sri Narendra kalimring Sang Retna Madukanda Waladalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu Kresna piye Kresna piye Kapurnyata menika Yayi Puntadewa mundhut prisa babakan menapa ingkang dadi pralampita utawa wujuding perlambang pasupenanipun menika kala wau ya marga Jlentena saka mangsa pancen impen iki ya ana sing diarani pertanda apa kang bakal dumadi iki ya ana ora dadi apa ning impen mung impen-impenan iki ya eneng impen-impenan sarana ketok-ketoken kuwi ya eneng sebab nek miturut gancaring para pindhi sepuh aji sepuh jaman biyen ki impen lak dipirang dadi 3 to Kresna inggih Koko Prabu inggih menika Titiyani Gandayani lan Puspa Lulut lah penjal menika ya Puspa tajem ngoten kok ya ingkang dipun wasani Titiyani menika impen wanci sore tegese turune wong antuk banjur nyupena udakara tabuh 7 ngantos tekane tabuh tengah dalu menika kenging dipun wastani impen wanci sore tegese mboten mahanani pertanda menapa-menapa lajeng ingkang angka kalih ingkang pinastan inggih menika Gandayani Gandayani karo Ganda Rukem